Assalamualaikum teman-teman, jumpa, like, komen, dan subscribe. Berubah bek. Guys, Kiungkal-ungkal ben landep ya. Jane diingin wis diungkal tapi kambek bintang gawe mbacok ipreng. terus dok gablok neh. Gablok napa gablok, Bek? goblok. Iki mau kata sing ndi, Har? Kayu mateng arepan. Kasihan, Dalem? jalanan. Oh, ngoncek kacang. Tinggi sangu semben ya, Bek. Semben arep nganu teng pundi? Olahraga jalan sehat teng Gus Idam. Atus 20 nomor sampe 100. Oke, pola memang. Kebablasan nggak ada orang. Ora apa-apa tendangan. Beticang ngono. Tendang, lekek ya, Kesepuan lamaan. lemot ya numpak. Ki jenenge apa, Mak? Selintang, Ki nyelintang ya. Linteng. Nyelintang. nandur kacang. Ora nyelintang ki ora ngerti, tapi ki nyelintang jenenge. Lah bahasane wong Jawa ora nyelintang iku kan ora ngerti to, Mak. Lah iki jenenge nyelintang. Nyelintang ki ngene iki ya. Ki kacangnya wis mulai dhuwur dadi dirambat-rambat ning ngene iki. Mulai dhuwur terus iki dirambat-rambat neng kok iso sampai teko dhuwur. Suwiman Mak Ros. Suminya apa? Nak nyelintang ya? Kurang siset lho, Kang. Rodok tarian. Rene nah. Segini wis dhuwur lho, Har. Nek rantang dicelintang nganu. Ambruk-ambruk. Wis teko kene Mak Ros. Wah, Kalau sregep Pak jenenge Pak Hari iki. Semangat. ora papat, guys. Endi papat? Oh iya, cepet ya. Nyendangi benguke wis mateng apa uga? Wis empuk apa uga? Iki ya. Nek wis warnane agak kecoklatan ngene. Empuk, Mak? Nggih, uga. Terus belajar tuh. Nggih. Uga nggih. Belum. Nek si belajar enak no wis.
Kok panas nemen. Kurang diluk, Mak. Mas Maria Har. Oh. Teh kacangnya asal kathah, Bek. Nah, Kacangnya asal kathah. Biasanya jenengan sakderenge sering teng griya kula manjing teng pundi, Bek? mboten manjing, sapi namanya. Oh. Pados napa? Nih, pasti gandum, telo, Oh. Lek enten tiyang panen ngoten nika, nggih. diparingi napa ngentosi nek pun mantun? Lek men nggih ngantosi mantune, lek dereng anu nggih ten awor. Awor sing mikir ngaten ya. Tapi lek enten sing beneh biasane nggih maringi nggih, Bek. Nggih. Bukan ya capek lho ngoten kadang. Kadang anu tak tekem ngoten niku tak tekem ngene sipane. Gandume. Telo, Oh, telo. lek gandum tak tengah kebo lek anu. Tak nyangke kebo niki disepakne kula. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula ndang ati rengga mesti ngoten niku. Nggih. Tuangkeng lebih kan nek ten konten yang lepet kala Nggih. wah tuku wendet langsung disakne teng kula. Nggih. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah ngono. Pak matur suwun nggih ngono. Nggih ngono. Pak mutade mika krepet kok pundi. Lho, sampean mboten kesal lho Pak anu muklek iki ambak kok ulama marah-marah diken sukene ngono. Boten. Boten anu ngoten iku. Berarti jenengan biasanya sering ngoten niku asa beras ke ngoten niku nggih. Nggih. Gabah nggih, Bek. Nggih. Tasik Gabah bentuk mboten gabah. ate kok. Sing mesti Teh. gandum ono apa? Oh, nggih. Telo. Kula lek sapa mboten mriki werdoso mboten Tebih. tebih malahan nang ati renggo lang Beh. bacem. Sapa niku? Contoh akeh nang unak-unak nang mriki. Ya. Beh kae ngerah bengok diunduh pisan, Mak. Lek digodhog, Dalem. enggak lek digodhog ngatelo. Oh, nggih. Matur nuwun. Sabire njarep telo godhog. Purun. Kadang godhog ki ambak mriku kula tilar pacet. Lah mau nyiduk sego rong entong nuklak. Terus piye, Mak? Mendem malih. Lah ngantuk napa pripun lho sing ngertos. Mendem-mendem ki ambak. Kok pendene ra bener. Apa? Ora cembadok ae. Sayangnya kurang nggih. Sayangnya kurang. Ya itu cik oke, kok zakat. Alhamdulillah banyak rezeki. Zakat ajeng riyatin diwinane. Nggih. Asal kathah ya, Bek? Nggih, asal songo punjul. Songo berarti kathah enten sekebon, Bek. Nggih, Berarti bendinten niku sing dimasak. nggih. Ya alhamdulillah, nggih. Nggih. Sesuk ben ditukokne bumbu emak, Bek. Nggih. Jenengan enjing jenengan teng griya kula. Nggih. Dayu lho, Mak. Kali mecik. Kali mecik. Ngidul niku lho, Bek, sing SD ngidul terus ngetan. Pokoke ruame sadean bumbon niku lho. Oh niku. Ungkusan niku. Terus biasa. Mencolot. Awas har sumur har. Ngisor sumur lho ngisor.
gendong. Ki wis empuk. Dulu aku iso-iso kok. Main gendong-gendong. Bunguke wis empuk. Ki gek dionceki nggih, Bek. Kan toya ben rada adem. Nggih. Bentak. Nika toyane. Nang bak wis. Hai kari kiai. Nggih. Bawa niku. Wah, sing sar sumur. Menjalat. Alan-alan. Ngidul no. Itu kidule enggak kena. Itu mungkin lewat yang ini. Kuwi. Kena. Bang, gendang, Apa? gendong. Gak iso aku. Bek. Piye topi? Ya salahnya samanya apa nih dek kolean? Eh? Apa samanya an? Nek bengok. Golek bengok ki lho, Le. Masalah tes. Enak kata saya. Legi enggak? Ada anyep. Mek seger tok ya, enggak lagi. Makmu cedek gini nah lho, Har. Kamu kurang pisan nek godhog. Mengke setunggal godhogan jenengan, Bek. Jenengan buta wasul. Sik ditumbasne bumbon mak. Iya. Leweh mula, Pak. Wes berubuk gini nih. Carane ngonceki bengok ki ngene iki ya, teman-teman. Hari iso enggak, Har? Kok enggak iso skin satu Sing jerone ini jenenge apa, Har? Sing Sing senes sing warne kuning niku lho, Bek, rada kuning. nganu angkop. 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 Nggih, iku dielaki ya. Soalnya iku kasar banget. Lek di mak marai nyeleki kae. Cangkang niki namanya. Angkop napa cangkang? Cangkang. Cangkang apa nganu? Cangkang no. Kulit. Ya kulit cangkang bengok. Ya cangkang bengok, kulitnya bengok. Cangkange bengok sing pundi? Sing lebete niki. Oh. Pundi. Niki. Iki dielaki. Soale lek enggak dielaki iki enggak enak di mak. Nyocok iki. Nyocoki gulu. Buatan bulu. Apa? Cetak. Buatan cetak. Gorokan. Buatan gerak. Bulang genimu. Pundi bulang. Betul. Juar. Apa cuy? Bulan alingku. Mendung nggih, Bek? Doyan gak harap awakmu jangan bengok. Buatan doyan. Enak. Kadang betul kayak sumber sari ya. Sak ruing. Nggih tandesan nek ngirisi. Gegeden itu, Kang. Cilik-cilik enak. Enak gede hari. Malah penwara kok. Nggak enak no. Ngeten iki. Panas. Panas ya, Bek? Gerusukan apa banyu, Har? Malah nganu.
Duangu nggih, Bek. Kayake dikom dehar. Soalnya bapakku kayak elengku dikom banyu kok, Nggih. Warna banyu sejebar, Har. Kayak banyu lah. Ngerti. Wis besok. Iku. Panas ya, Har sih. Sek panas. Mboten. Kalungmu wis apa to sing kei, Har? Tumbas. Kan sandi. Tumbas. Mboten ya kan sandi to. Coca-Cola. Duwe. Adi luwih ngendi to? Kediri. Ya apa dhuwit kalung? Ini balas dendam. Balas dendam. Balas dendam piye to? Enggak, bisa balas dendam. Bisa kasih di tinganu bocah menengah ae kula. Mboten wonten. Terus Terus belajar belajar silat. nggih niku kalih untuk guru. Tapi kok amalanmu to? Terus lek ngengge kalung kuwi iso menghilang apa paling kuat? Mboten jotos malah dhek nabrak tembok. Oh, Kula maine mboten tangan, mainnya apa? pikiran. Oh, Mati ya. Win. mboten, Bek. Tapi namung alit. Cara aku lek ngge kalung kuwi iso menghilang. Ujug-ujug ilang ke sana ke sini. Mah aku sentelatan bapakku, soalnya sing seneng bapakku. Seneng jangan bengok, Ya mah harus ya seneng. gak kelihatan. Ya kadang mak barang. Tapi sing paling demen nyatet-nyatet ngene iki bapak. Kan kuwi engko isine sik dicelatheti nggih, Bek. Nggih. Kom Nggih dikom. Sing ndi to? kulite. Kita kok ora mak bumbane. Aja gak niki nama muke. Iki lho. Niki nek Selak Jawa, Bek. apa ne? Wis bawa bale no cepet dikantas ngomah. Iku nek jeneng mateng lho sing tunggal. Wis, iki bene ora mateng kok biji kok Pak Nyoto. Nah, begitulah. Nah, mau kah iki? Mak. Nggih serak lho, Mak. Endi? Nggih. Yo, sak mene berane no. Enggak kelacap. Kaslap. Sesuwi, Mak. Bukan balik kok buang. Nek iki ada anak keras. Nang nggo warang nggo. Yo, lah kecendekan no.